Wilujeng dalu Mas Yuda. Wilujeng dalu bucange Bulimbo. Nggih. Alhamdulillah saged sowan. Panuwun saged sowan wonten Buntaran. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah wonten daleme Bapa Sikat. Lah ngawur Bapa Sikat. Wonten dalemipun Bapa Mesakno. Kasiono. Lah Kasiono iki pra mesakno to. Bapa Kasiono apa Sikat to, Bos? Dalem. Kowe iki ra melu jenang ki abang aja sok ngelah-ngelih jeneng. Kowe ora ngerti sing baurusa Buntaran ki gampang ijabah lho. Kowe lek ngantek tembungmu kaya ngono mulih kok kene lek ngantek kesot mbuh lho kowe. Hati-hati lho ngomong tembung satembung. Lah iki sapa to? Oh, Sikas. Panjenengane Bapak Kasiano Dehlu. Sikas iki lho. Sikas Ibu Srika. Wonten Buntaran Rejo Tangan. Mantenan to niku Nur Sewu. Mantenan. Suwe ora jamu pisan godhong meniran. Suwe ora ketemu temu pisan ning desa Buntaran. Suwe ora tau jamu pisan godhong kenanga. Suwe ora tau ketemu pisan karo Pak Minto. Suwe ora jamu pisan godhonge Dela. Nggih. Suwe ora ketemu diundang pisan ora teko. Nggih. Masuk. Alhamdulillah. Suwe ora jamu pisan diadahi tampah. Suwe ora ketemu temu pisan ning daleme Bu Srika. Suwe ora tau jamu pisan entek godhong ketoke kabeh-kabeh dike jamu. Mau sing urung apa ya, Pak? Ya iso apa lah godhong akeh kowe. Godhong apa ya? Mantene sapa jenenge iki? Suwe tak golane sik. Oh, suwe ora tau jamu pisan godhong jambu. Suwe ora tau ketemu pisan karo Mbak Wahyu. Lho iki Mbak Wahyu Sri Lestari. Mbak Wahyu jenenge Wahyu iki mesti laire aku roh. Apa, Pak? Sawahe pas payu. Lah ngawur tak rumansamu. Ngawur iki duwite madul-madul. Mbak Wahyu Sri Lestari putrane Pak Kasiono Ibu Srika saking Buntaran pikantuk kalian Mas Aji Ahmad mau kemana? Jadi Maulana. Iya. Maulana saking desa Kembangarum Sutojayan. Wah, lodaya. Tangga dhewe. Mas Yuda, panjenengan mau mireng to? Nggih. Kula matur perkara Mbak Karisma wau. Nggih. Iki kena kanggo contoh kula panjenengan. Nggih, leres. Nah, iki dasare aku yo ngelekke karo awakmu cah loro. Nggih, mantep. Arep dikaya ngapa iki klebu anakku. Nggih. Saiki kowe sik lagi naik daun ya. Minto. Heeh. Nggih, Pak Minto. Kok tak bacok ndasmu lho iki kok iso ditomong Aku iki diomongi wong tuwek. Masa diomongi utek urung dirungokne kok iso nangis guguk kaya. Ayo lagi naik daun. Wong ki lagi naik daun. Wis aja sok nyepelekke petung ya. Leres. Yo lek wis kapinujon makarya bengi awan iki lek dibel barang iki ndang ditampang. Nggih, Pak Minto. Heeh. Pak Minto. Kula tangklet setunggal. Ngeten iki kan kula pun naik daun kalih Pak Yuda. Mbok bilih kula ngragati rondo mulih ngoten pripun Pak Minto? Entuk ora apa-apa. Dek, lanjutkan, Dek. Ya kudu to ora masalah rondo kan termasuk anak yatim dan fakir miskin to, Dik. Apik ae ora apa-apa. Masalah ora masalah. Katon kuat dasare adil ora masalah. Adile niku dos pundi, Pak Minto? Adile iki umpama seminggu ya 3 dina nggo mbok wek. Nggih. 3 dina nggo mbok nom. Lah sing sedina ki jamu. Oh iya, Dek, kuwi kan aku mesti onderdilmu kan kekrepen, Dek, sisi lan tinggi medina. Ya ora ngono kok. Wong ki nek wis kadung saguh nek iya ya iya nek ora ya ora. Kuwi jenenge netepi janji duweni tanggung jawab. Betul. Tanggung jawab ning apa wae. Dene wis gelem muni iya kok nganti gak teko berarti ya samber ndelap. Ya lampamane anu lampamane kene ya gacekane ngono Pak Minto ya.
Iya, iyalah basane wong kene. Basane wong Tulungagung ngono ki, tapi yo gak iso dikoyok ngonone Pak Do. Umpama ora iso, umpama ora sanggup, paling tidak ana alasan sing tepat utawa ana badan wakile. Iku sing mesti. Pak Minto. Iki ra nuturi sapa-sapa yo kanggo kowe lho ya. Nggih Pak Minto. Matur nuwun Pak Minto. Iya, heeh. Mboten rokok sampurna Pak Minto. Iki omongan tenan lho, iki Pak Minto ki omongan tuwa. Ora mung sakmene wong akeh sing nyekseni, tapi awakmu omong ben iki disekseni wit klopo sing neng. Lah iya. Pertanyaanku ki kok apa diunduh engko apa piye to Pak Do sampe ra diketok. Tapi iki mesane tukang kendang lho iki. Nyapa? Lah nek ngantek ngambil ceklok terus kena indas berarti bocor tenan kowe. Niki teng daleme Bapak sinten? Kasiono hajate manten Pak. Manten. Wis dungakne dadi keluarga sing sakinah. Ngerti manten apa ora? Mboten. Manten saka tembung man dimane manten sing telaten. Oh, Urung atut ora kena nyandak barang sing penting. Kuwi tegese ngono kuwi. Maksudnya pripun Pak niku Pak? Manten man dimane man. Ten Kudu telaten. Lah urung atut ora kena nyandak barang sing penting. Wah, lho Dik. Berarti gak oleh diutik-utik Dik ora anu Dik. Urung atut to diutik-utik. Ndah nggih, lapun atut Lek wis atut ora usah diutik-utik kon ngutik-utik. Ora usah diutik-utik wis diutik-utik dhewe. Manten utawa nikah ki netepi sunahe Kanjeng Nabi. Mulane kewajiban wong nikah kuwi penting. Kudu iso mbedakake antarane nikah karo kawin. Apa Pak? Nikah kuwi saka huruf NIKAH. Naib izinkan keluarga akan harmonis. Kawin KAWIN kerep awor wegah izin naib. Wah, iki lho, apik sing mburi timbangane sing arep masak. Penak sing mburi ketelan. Ora ngono ya sing bener ya sing nikah kuwi. Tapi yo cara aku wis ora usah lah. Lah nyapo kok ora usah? Mak rabi barang nyapo. Lah terus rabi kok ora entuk. Lah saiki nun sewu sampean rabi ya ta. Wis ning omah iki bojomu apamu jajal. Ya bojoku ta. Ora sadurunge iki apamu dulur. Ya wong liya. Dulur apa dudu? Ora. Adik, ora. Mbak, ora. Bendina kon makani ya mbok kei dhuwit, mbok jaluki dhuwit ya mbok kei. Ngono ki jane ra apa-apane kok iso bendina jaluki dhuwit. Niku piye jajali? Bareng ngono. Karo tanggung jawabe bojone kok wong kok goblok ngono ta. Lah piye to, Pak? Sing ngundang dagelan koclok ki jane sapa? Lah sepenting kan teko. Ya. Lah jenenge wong jenenge tanggung jawab kok kudu dikeki kok. Dagelan apik ora kucluk meneh lek ra teko malah gendeng. Wosok. Berarti elek sing penting teko. Aku aimu adot. Antem pisan nang kok. Ah, nyawe. Aduh, coba ado. Aku iki wis ora ning ngono kuwi ki apa jajali. Ning yo ngene Mas Yuda. Nggih. Menggaris bawahi apa sing didhawuhke Mas Percil. Nggih. Perkara rabi ki mau. Nggih. Wong liya, monggo wong liya kok diopeni diwehi dhuwit. Lah, lho, lek sampean mau lek wegah to? Wegah. Jane ora ngono. Lah nyapa? Lho, tegese aku yo melu ning kowe ora cocok karo Yuda kuwi. Lah, bener, Pak. Aku wong tuku to, Dek, ya ora? Sekali pakai iso gonta-ganti. Ora ngono lho Mas, ora ngono. Kudune prinsip ki jane ngene. Dadi manten ki wayahe lek perkara ragat ki lek ora kudu wong lanang sing ragati. Nah, golek pangan dhewe-dhewe, waktu turu mlumbang. Ini bagus, Pak. Nah, Iki lho, Pak Do. Ora jane lurahe lho sing milih sapa ngono lho. Iya to, Pak Do sampean iki lho Oh, apik. gak sih to Mas Percil bayangne masa wong omah-omah turu bareng terus mangan golek dhewe-dhewe lho. Lho iya kuwi sing paling becik ya. lah yang padha penake kok. Heeh. Lah ya ngono kuwi apa sing penak awakmu karo bojomu? Kowe padha-padha. Wah, blok karo iki sisi. Ya Pak ya. Ya wong lanang mar diapusi ya wegah to Mas Percil. Ya basa nang bendina diapusi. Lah berarti awakmu carane kon milih antarane wong lanang karo wong wedok, awakmu anu wong lanang. Ya iya no. Ngiwangi wong lanang. Ya genah no. Lah kowe medun tuwapuk karo wong wedok-wedok lho sak menumbane iki lho. Lah nyapu aku. Lah kowe nyalahne wong wedok terus wong wedok mbok kon golek ragat dhewe turu mbok wori. Ya lah gelem ancane ya sing lanang ganteng kaya aku. Wah. Ya ampun. Lah awakmu cara awakmu ngewangi sapa? Bocah potongane kaya takir plontange kok iso. Lah awakmu apa ngewangi sapa jajal? Lah aku ya tetep ngewangi wong wedok to tanggung jawabe wong wedoke Wong gedhe. wedok, ya. Nglairne lho, Dik. Nglairne iki suwene 9 wulan 10 desa. 10 dina. Lah ya 10 dina kuwi totoane nyawa. Lah gelem totone nyawa bolak-balik meteng jajal ayo.
Lah ngerti iki totoane nyawa rekoso wong wedoke rekosane wong lanang ganti wong wedoke lho babaran totoane nyawa ibarate kaya perang cakil. Sabil.